Laiku dawi Abul Hasan Asadali min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Jadi setan berusaha memisahkan anda dengan Allah justru mbek dosa. Mulane Nabi Adam niku bar dosa malah summat stabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ijtiba ku dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rung dosa. Jadi ku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini suli wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta 'alayya wa ridho bima qadarta 'alayya. Ditobaten Nabi Adam lucu, Gusti, kula niku roh nak kabeh tedire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo tedire jenengan. Malah diparingi tobat. Mumpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ora diparingi tobat. Mergo wis di skenario besar Adam salah bening bumi, nak ning bumi kok wong ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditunggoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora koyok bangsa napa? Israel. Mulane jawe Sayyidina Ali saiki aman iku loro wis ilang sitok karek sitok. Iki disebut wa ma kana wahu liwa'dibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat men nek jek mbok tunggoni. Nah Nabi saiki wis intakola ila rafiqil ala wis pindah. Wa ma kana wahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Nah Allah ora bakal nyiksa nek jek gelem istighfar. Nek saiki karek istighfar kok ora gelem. Dan semua segot istighfar saya pastikan ndak semuanya eling dosa. Jajal sampean istighfar wis asing biasa tahlilan ayo terusno. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum ya malhar bakas tu sapa Gusti kula nyuwun sepuro jenengan dat sing abadi sing astaghfirullah billahi astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba illa huwal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwa itu tapi seneng pojok men dunung wange seling dosane mung sifat mung ngono nyifati pangeran mbok tangisi malah malaikat janggal piye Allah disifati kok malah nangis kan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mulane kula setuju mbek madzhab Hasan Sadali saiki piye-piye wong Islam nganti rusak ngene iki gara-gara wong soleh-soleh iku eling sisi salahe masa lalu terus gak gelem memberi peran ning Islam alasane tau di akhirnya ana kekosongan padahal dawuh bapak. Dewi bapak ngene lha yo lha misale maling iku terus ngisi jeding masjid ayo tetep bek. Maling ngisi jeding masjid ayo tetep bek. Artine yo tetep dadi ngamali. Lha opo eling tau maling terus ora tau ning masjid dari izin mergo tau dosa. Padahal misale ngisi masjid yo misale saiki ono wong fasik teko ngaji yo nambahi jumlahe akeh pengajian. Mau teko ngaji mergo ngeroso fasik. Lah sing misale wong fasik ngrasak fasik kabeh tetep nekani pengajian, nek pengajian mayoritas. Mergo sing fasik lah teko. Lah nek misale sing fasik aku mau teko wong rusak. Akhire sing ngaji sepi to wong resik tok. Berarti sing ngaji wong ujub tok ngrasak resik. Malah repot to. Lho wong ngrasak resik ora wong napa? Ujub. Lah ini dadi penting kanggo pengetahuan jenengan. Piye-piye Nabi Musa nate dikalahno Nabi Adam, perkara nyalahno Nabi Adam nate napa? Nate napa? Dosa. Ternyata dosane Nabi Adam summat jatabahu rabbuhu fataba alaihi napa wahada dadekno dipilih Allah Subhanahu wa taala nggih gitu, terus sampean kudu ngerti kenapa Nabi Musa tau dirumat Fir'aun Nabi Muhammad tau dirumat Abu Lahab dunia iki diatur pangeran ben kowe roh nak biadil khairu kabeh ditangani Allah kabeh akan baik-baik saja mlane donga Allahumma la ya'ti bil hasanati la anta wala ya'tabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Jadi tak warai carane donga. Ya Allah yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi nglawan setan gak ngono. Layati bil hasanati lanta, yang mendatangkan kebaikan ndak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan tidak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya kita bar nakal, bar salah, bariku kita tobat, terus kita ngiling-ngiling, ya Allah, jenengan cek saya ini,
mun ngertos kula salah. Lho kok jenengan paringi tobat? Apik tenan jenengan. Padahal kula nak salah teng majikan donya langsung dipecat di PHK. Niki kula salah jenengan pirsa malah jenengan paringi tobat. Bar niku kula saged salat, saged zakat, saged sedekah. Sae tenan. Akhirnya maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Akhirnya muji-muji pangeran. Lha iku jenenge gak sombong cara Abul Hasan Asadili. Tapi nak kowe eling dosa terus, iku sombong. Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor, kaya-kaya apa iku urung narik kowe ning nggon bersih. Terus ukurmu engko kapan? Lha iku jenenge sombong. Paham ya? Wis kowe ora cocok lah mek madzhabku, tapi wis pokoke ngene iku madzhab Abul Hasan sinten? Asyadi. Langge lho, misale kados kula ngeten nggih, bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhin didakok tenggen sing normal. Bariku amen trauma, ya Allah aku ning jurang trauma jari ruhin. Ah semane gak ngregani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Amen trauma eling ning jurang wis diantas. Nek diantas yo ngregani ruhin, matur nuwun terus ngopi-ngopi ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang mbok slametno. Kan happy. Nek eling terus kan ijek. Trauma kan? Lha iku dawuh Abul Hasan Sadali, wong saleh-saleh iku dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fil lah. Kan kata to nek tiyang-tiyang saleh iku sing ngrumat masjid madrasah. Mboten awak kula nggih tesih kotor, kula niku tesih sinten. Niku mboten angsal. Sing ra oleh ku mimpin, mun kula bali sing ora oleh niku napa? Mimpin. Nah mimpin niku kedah tiyang saleh sing rodok spesial ora kudu ideal. Wis aku lho ya rada pantes lah ora pati beduak teman-teman. Tapi nek ora mimpin mboten masalah. Paham nggih? Mulane Fir'aun nuntut qala fa'altuha wa anta sampai budi wong. Budi ge Fir'aun. Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun. Mongko bakal ngerti sira kabeh mayana lukum minila uqati anaktine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh warjulakum lan sikil sira kabeh min khilafin saking serang seling. Maksudnya tangan kanane diketok mbek sikil kirine diketok, nek tangan kirine diketok sikil kanane diketok, pokoke diketok selang selang seling. Orang ajar tenan Firaun. Dadi nek nyiksa seru. Dadi nek diketok tangane tok kan jek di sikil, nek sikil tok jek duwe tangan diketok isi tok sitok. Ayati kuli wahidin tegese tangane saben-saben suwiji. Al yumna kang tengen, wari jlihi al yusra. Pokoke nek tangane kanan, sikile kiwa. Nek sikile kiwa, tangane kanan. Wala usallibannakum lan bakal nyalip ingsun kumeng sira kabeh ajmaina halis kabehane kabeh. Dadi Firaun kurang ajar tenan. Wis diketoki terus disalib dipaku. Kalu padha dawuh sapa syarat Firaun la dira ora ana bahaya iku mujud la dira. Tegese ora ana bahaya iku mujud alena ing atase kita fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Inna ila rabbina munqalibun. Niki bukti nek teori kula bener. Tukang sihire Fir'aun itu dosa gede tau orang, dosa gede, wong kok ngelawan Nabi, gitu betul. Ngelawan Nabi dosa gede tak cilik, dosa gede. Tapi sausnya tobat, pede. Sausnya tobat ngendikan bi, la doiro inna ila robbina mungkolibun, inna natmau wa yaghfirolana robbuna khotoyana angkunna awalal mu'minin. Jadi tobat itu selalu dosa nih. Gusti kulonu seneng jenengan, gitu seneng nak jenengan sepuro. Jadi ya bener bakal salah, kulonu seneng nak jenengan sepuro salah-salah kulon. Tapi kan nyifati Allah, nah Allah itu dat yang nyepura kesalahan. Jadi eling-eling ya, pokoknya nak tobat itu eling-eling, nah Allah dat yang nyepura. Nah, jadi eling dosanya itu eling, nah Allah dat yang nyepura. Terus isin, nah isin itu baleni. Nah terus baleni, nah jenisnya rada isin, parah. Nah. Jenisnya rada isin, ya. Berarti kita bisa isin sampai pengeran. Inna saat temen kita ila robbi namainya pengeran kita, bada mautina sause mati kita, biayi wajin. Klan endine cara kana tinemu apa ayu mungko libuna iku balik kabeh eroji unatik se balik kabeh fil akhirati ing dalam akhirat iki nunjukno nak saharate Firaun rasional masih jenengan pateni nggih tanpa jenengan pateni lah nggih suatu saat nggih mati nggih sami mawon jenenge dadi jenengan pateni utawi boten nggih sami mawon jeneng ben nggih sowan pangeran maksude rambut pateni saiki yo sampean tetep napa mati. Inna satamne kita unat ma'u seneng kita narju tegese seneng kita ayak firo yen to nyepura lan maring kita sapa rubuna pangeran kita apa nyepura khotoyan nang pira-pira salah kita kula niku seneng Gusti nak jiran sepura salah-salah kula. Paham kita gitu? Jenengan nak istighfar gitu termasuk niru niki Gusti kula seneng nak jenengan sepura salah-salah kula aja muni waduh Gusti salah kula kula niku tiyang elek Gusti wong kok anane salah tok piye kok malah cerita. Iku rasa ikut istighfar, faham ke? Iku rasa ikut apa? Istighfar. Iku ajaran apa istighfar kok model ngono?
Inna satemene kita nat mau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayafira ento nyepura lan maring kita sapa rabuna pangeran kita awon nyepura khotoyana ing pira-pira salah kita an sedune kelakuan ebi an kunna gambare ento ana sapa kita bi an kunna gambare ento ana sapa kita awalal mukminin niku dadi kawitane wong sing mukmin kabeh dadi nunjukno nak saharatu fir'aun sekali tobat langsung serius Gusti kula seneng lan bangga betapa sakwise kula tobat langsung dadi orang pertama sing iman mbek Nabi sinten Musa. Dadi intine langsung pede, langsung percaya diri. Padahal bar dosa nglawan sinten Nabi